Oke cah, saiki aku berbaik hati pokoknya. Tetep tak parani jare info spot Sari Mulya tak parani. Cuma sing etan desa tak kira ya urung enek banyune tapi ketok ya jek grambyang-grambyang sepolok. Lah iki sing jare Sulis kuwi sing kaline lho. Kaline iki jare Harup. Lah kira tak parani ta. Tak parani pokok iki. Lah itu diparkirke kono kuwi. Parkirke sandek nggone Mbah Dukun. Kono ki pite. Lah iki njajal to, njajal aku ki mlakune ngulon. Ya mung kok njajal enek wong mancing pura ning kono ya jare ndek iki tarak-tarak ning kono. Ning ndelok banyune sik piye? Nek banyune kira-kira iwak ki madang lah sepote ning endi ngono lho. Wong jare ya nggon lingkih wek enek. Engko nek kira-kira panas kene Ramadhan kuwi tetep ngalor meneh. Tetep nang ndang legi lah saiki tak jajal to requestmu. Aku kon nyepil Sari Mulya lho iki tak sepilke Sari Mulya kaline. Ketoke kaline sing ana iki kaline. Tuh. Pak De Daud. Dan lah niki permasalahane kula niku kan nyepilke Sari Mulya. Lah sing do mancing teng pundi to? Yo niku ngeten, tapi etan mriku ngeten. Etan mriku luwih liar. Ning anu etan mriku nyobok. Oh nyobok. Lah kula niku Mboten wonten nyoba. kula niku anu klambrangan. Dadi engko bar kok kene nang ndi ngoten niku. Oh nggih. Kula beji Pak De. Beji cuma niki anu biasane mancinge ngalor mriko. Lah niki kan nyepilke bolo-bolo kuwi jare kon nyepil Sari Mulya. Lah nggone iki ngendi? Lah jare nggone ora jeblok, jeble jeblok. Lah niki metune ngendi kira nek cah? Ngulon bablas nggih. Mboten ngalar nika. Lah kono kuwi ya. Tapi sepatune ya sak pole gebal iki. Pokoke demi kowe iki tetep tak lakoni lho teko kene iki nggone rada jeblok-jeblok kaya ngene iki. Lho, sepatuku kuandel banget iki kok. Sing jelas iki wah, Sulis iki rada koclok. Lho nggone cah. Kuwi nek kok kono kae to. Lah kae iki kali iki wis meh kebak kene iki. Lho kebak to. Lah kok sing mancinge nang endi ngono kan yo ora ngerti. Nek saumpamane iso mancing nang kene aku engko mancing nang kene. Saumpane ra iso mancing nang kene ya tetep gas ke ngalor neh ya. Iki masalah sepatuku wis kuandel banget kuat ora ngangkat ora iki. Lho. Jare ndek iki telap-telep. Wah, lah banyune butek-butek leter kaya ngono apa ya mangan iwake. Wis ah. Banyune butek-butek leter kaya ngene lho. Gek sing do mancing do nang endi? Lho. Banyune kaya ngene kon. Alah Gusti Allah. Iki butek-butek leter iki. Lah tapi kaya ono sing mancing juga kae. Lah jane madang ora kan jajal teko iya. Wah, lung. Wis tak paranane. Iki muaske kowe kok sepote ya kok ngene iki pokoke sing jelas. Nek pengen sing nyobok engko sakbare kok kene tak ngetan. Walah, nggone kaya ngene. Piye Mas, madang ora Mas wae Mas? Agek. Agek bar ngebom. Ya wajar kene nek loro tok sing mancing nang kene iki. Lah jare ndek iki Sulis nang kene iki tanpa nyobok kowe madang kok.
Iki kene iki apa ya jeruk kene iki? Apa njajal tak mancing nang kene ya? Iso ora mancing nang kene iki? Wah, nggone cah-cah. Jane nggone ombo banget cuma iki banyune kaya ning Gunung Kemukus. Banyune cek do butek-butek retrek kene iki. Iya toh? Ning sing jero iki tak lor kono kae malah jero ya iya. Lor kono karo kene jero ndi? Ora ngerti? Ora ndek iki jare sulis panene nang kene. Banyune kaya ngene iki, Cah. Piye iki? Apa njajal delok nang kene ya? Iki kene iki nggone jero ora iki. Gek nek arep linggih ya linggih ngendi? Nggone letrek ngene aku padahal terus nang ndang legi kono iki. Sepilke Sari Mulya iki kok ngene iki. Iki persise kulone Mbah Dukun. Anune sepote. Lah nek sing etane kuwi cek sak polok, kono kuwi cek sak polok. Ya nek banyune ning cek sak polok kono kuwi sing jelas. Ya ngerti dhewe nek kaya ngono kae. Masalah mangan orane aku ora ngerti. Masalah nek Yahmene lho, Yahmene nyapil wong mancing ya umume nek Yahmene iki urung madang. Iwak kuwi. Madange engko nek panas. Nek ora panas mosok arep madang iwak. Biasane ya ora madang. Tapi ya perlu dicoba. Ya tak perlu dicoba. Nek kon nyoba tak cobane, tapi aku jatahku nang kene mung sak jam ya to. Engko nek kira-kira rada panas aku nang ndang legi lho. Coba ya. Lah lokasine kene iki bolo. Ndek iki sulis sing panen full ndek iki jare ngomong ceritane. Tapi iki tak coba wong ya arep ngalor mendung-mendung kok ngene bolo. Mendung kok ngene ning nek pengen nyoba jane ning kono kae. Ning lor kono kae akeh sing nyoba. Lor kae teko etan akeh sing nyoba bolo. Cuma lokasine waduh ran jamak. Males aku arep rono parane. Lha iki bolo posisi banyune butek-letrek kok ngene iki. Ning ya perlu tak coba. Perlu tak coba ya. Mbok menawa engko haup jare sulis, aku ora mung lanjutke. Ngasih kambangane ngasih raketan. Saking letrek ae. Ini tembaknya jeruk banget. Masalahnya kene iki ya kali jeruk. Sik ngopi sik. Iki resikone reget banget nang ngene ora kaya nek ning ndang legi ning Karamba nggone resik iki. Wah, urung-urung aku wis kebak. Lemah kulo. Sikile katoke tase gabul kabeh ning ngene iki. Nggone ora nyaman. Wis dadi korban infone sulis bolo aku. Mancing 2 jam blas ora diundul. Lah logikane wong banyu kaya kopi mik kaya ngono kok. Pakane lumut. Wis ngono ya sing penting wis tak sepilke Sari Mulya. Iki aku wis ora butah. Jam 09.00 teko jam 11 kok. 2 jam ora diundul sama sekali iki. Kayak sepatune jebal kabeh kok ngene iki. Wes sing mlaku rekoso abot banget bolo. Wis ngono ya. Pokoke info Sari Mulya wis tak lakoni sing jelas ya banyu wis
kebak nek kaline etan omah nu ketok ya nek banyune tapi ya urung jero. Nek nyobok paling ya teko tengah kono yae. Wis ngono ae. Iki aku nyepil kaline tok. Ora nyepil etan. Nek etan wis genah to, nek misale banyu sakmono kan wis mudeng kabeh. Sing jelas banyu wis teko Sarimulya meneh ngono. Masalahe udan 2 dina iki lho. Udan 2 dina iki kan etane munggah semeter punjul, meh 2 meter malah. Ngene ya Bos ya. Wis. Sampai jumpa kembali besok pagi. Seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya dan semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi ya Bos, arep anu requestmu lha wis ana piye yo nyatane ora enek iwak tenan to Sarimulya. Kon ora balik nang ndang legi piye? Wis ora iso ucul kon ndang legi kene ora iso ucul. Ya tetep nang Karamba meneh to. Pitekno arep piye? Isone ya mung nang kene iki kok sik ngenteni Darto iki nang endi iki? Malah ra ketok. Kayak perahu nih sentot nih kayak banyunya anteng banget kok masalah iki. Info pinggiran lor. Info pinggiran buri parkiran iki lho, banyune anteng banget yo iki. Wis ndang gas rene. Iki mumpung iki 2 dina iki lho sing mancing. Piye Mas, mangan ora Mas? Bantal-bantal deh, wae. Tenan apa ora? Iki lho banyune anteng banget iki, Bos. Kowe rene kok. Kudune iki haup kudune iki. Endi sak bantal apa? Bantal tuyul apa bantal apa? Bantal syuting. Itu tenan apa ora? Kowe mpan apa? Cacing pelet pur. Kok cacing pelet pur apa ora nggo lumut apa piye? Enggak. Iwake apa? Lah kok dadak kok ngono, adae kok ngono, adae anu ya wis dadi ya. Ben apa rek iki engko ben arep ngene nang akuarium ngono. Mboten gabut. Lah kowe nek nilane bareng to? Nila mujair. Senek Darto ora gelem dikok ya mancing kene. Golek serinding. Iya. Sing jelas ndang legi iki mburi parkiran karo lor parkiran kuwi anteng, cuma pulone kuwi wis mulai kependem tapi banyune paling setengah dengkul ya nek nyabrang kuwi. Nyabrang iki paling setengah dengkul engko ning pulone kae. Wis iso. Ning nek pulau kidul wis ora iso, Bos. Infone nang kene iki.